ketok kae piye iki? Aku dien dek jerit ki, Bos. Jerit ora iki nggo. Ya Allah lucu biari cah. Iki open-openane angel ora iki? Info sing ngadol kewan kaya ngene iki cah. Kewan apa to iki jenenge? Lucu ya, berang-berang ya. Iki ketoke berang-berang iki bukane sing duwe paruh kaya bebek kae. Ngerti? Bener ora ya? Kapibara yang lucu dan penurut perenang yang hebat. Iki ketoke udah kapibara, Bos. Udah Mas Bro, Bos. Apa sih istilahnya? Sing mudeng langsung tulis senang komentar cah. Iki kewan apa cah jenenge cah? Aku lali jenenge cah. Sing iso jerit ke lho, Bos. Iki lho sing tak maksud ki lho. Saya balene wae kok ayo balene meneh. Oh iki lho ceritane lho, Bos. Iki sing real, Bos. Dinteni sing suara sini piye? Iki sing asli, Bos. Ayo. Ayo. Oh iki. Koyo manuk kae. Ayo pisan kasih. Koyo laser kae bisa. Apa iki? Apa iki? Iso dream ini sing iki sapa iki?